Pokoke jenengan lho biyen ki dadi apa to jane? Hah? Wis rasa diperpanjang to, Mbak. Wis kabeh ngerti sejarahku, aku dhisik tetek, wis ngono ae. Lah aku ora ngerti tenan lho nek jenengan sok tetek. Loh, nek aku tidak sapung kiri kok. Saya tidak pernah bukan berarti tidak menyesal, tapi memang dalan uripe kudu kaya ngono. Oh. Sadurunge jenengan melu ki dimplep dhewe kok. Wih, mosok Pak Sono kaya ngono to, Mbak? Lah nggih nek saiki saya tua saya sadar. Oh ya wis. Mosok dhisik kaya ngono aku gak habis pikir lho. Biyen kan ya kebutuhane isih akeh. Saiki ya saya akeh ndale wis diparingi rezeki ya wis cukup kok wis rasa ndak tak perlu njukuki nggone sinden ngono. Nggih, sakniki wis sadar wis apian tenane. Lho, nyawang aku lagi saiki. Lah wong lep apian ya lagi saiki kok. Wis kek rasa cerewet kek nembang. Eneng sing seneng liwung, eneng sing seneng uler kambang. Dadi digabung dadi uler liwung. Iya ana. Uler liwung ndeke Mbak Mimin ki. Uler liwung. Aku iki yo elek cangkeme. Lah apa ta? Ngene Mbak Mimin iki udu uler. Lah napa? Entrong. Saya gur gedek. Kalau makin share sepulane ora urung aku sulaya senajan nabrak banjir tekadku tanpa kalau wakingsir sembah nuwun yo iki eneng bintang tamune loro yo lulusan sekolah tinggi Banci Indonesia sing siji S1 SB oh iya sarjana Banci magister manajer ya ayo diaturi tindak panggung monggo Mbak Mimin lan Mbak Apri tindak mriki Mbak Mimin lan Mbak Apri saking Klaten kagem setipan luar biasa iki lagi naik daun no iya padha karo uler keket ayo Sugeng dalu Mbak Limbu, Mak Cangi. Sugeng dalu Mbak Apri. Wah, jan piyayi kok ya. Piyayi
Nuwun sewu, sejatine kakung kok bareng macak Jawa kok ya. Iso menik-menik apik ya, Nak. Iya. Matur sembah nuwun. Nggih. Nggih, sing reka-reka nggih tenanan kok. Iya. Sugeng dalu Mbak Limbu. Sugeng dalu. Kalau penyan sampun nyondro rayi kula, sak menika nyondro kula, kowe rada mundur nok rene nok. Iya, Rasa sok iya. cantik. Iki ya Mbak Mimin. Haje. Monggo ingkang pinunjul menawi badhe nyondro kula. Kiai kok tetep ketok nek lanang. Mula kowe iki nek mangkat ki dikulinake ngilo sik. Nah, Ngilo. ngarep mburi pasuryane piye Iki wis padha. Iki urung rata gulu jenggotmu ejek ting cerongat kaya ngene kok. Nak yo. Kowe ngerti ra? Warga Laras karo Pak Seno kuwi didhawuhi kene ping 5. Sing ping nomor 5 iki upama aku ra iso Pak Seno ra sida. Mosok to? Pak Hendro ngendika dhewe, "Pok nek ngantek Mbak Mimin mboten saged, Pak Seno kula batalke." Lah ngapa? Lho kok dalang iso manut dagelan? Soale jenenganku paribasane sing marake kula marake terpanan iku jenengan. Pak Seno kan kualitas gondalange luar biasa. Ning babakan pamore kok kalah karo Mimin ngono lho jenengan. Ki Pak Hendro lho, niki Pak Hendro meneh kan badhe duka, jenengan duka kalian Pak Hendro ampun kalih kula. Sik ngendika ngono sapa? Pak Hendro. Oh ya wis ora apa-apa, Pak Hendro sing ngendika kaya ngono ki ora apa-apa. Ya aku ya wis iso nampa. Terima jenengan. Santai wae. Dados harismanipun wonten nggen kula. Nggih. Nek karismai tetep nek Pak Seno. Napa? Nek kowe ganti Mio. Iya. Bingatan mau pami sampun Nggih. kaping 3 menika kula sowan wonten Setipram. Nggih. Ayo Jakarta saatase bekakas kados mekaten menjadi percontohan. Jane mboten percontohan ding mahasiswa niki cantik-cantik kok. Ora ya le ora perkara kuwi. Lha apa? Sampeyan ki nek ora diopeni Setipram ki wedine kok nek tetek meneh kuwi lho. Ning aku nek karo Setipram bangga. Banggane Sing Banggane nggih napa? bangganipun sampun nyatane wiwit bangunan rung dadi yak duwe jek wayangan ten jero gedung nika to, Pak? Mriko, Nggih. Lajeng wayangan mriki madhep mriko. Nggih. Sak menika ganti posisi madhep mriko, tetep gunakake Dedek Mimin. Sing aku sakit hati karo Polsek Banguntapan. Lah nyapa? Arep wayangan sakyaene ra sida, meh cecolo sakyaene. Terus aku golek utangan manci sakyaene rung sida lunas. Polsek Banguntapan ki yo pangerten. Lah kok pangerten? Kok nek kowe diundang ning polsek kowe engko malah jinjo. Jinjane Lah engko trauma nek garukan. apa Polsek ki ngurusi garukan tok wong keamanan ki werna-werna kok. Ning bakune Nduk, wonten Setipram menika ya luar biasa, perhotelan ya ana. Perhotelan luar biasa. Pariwisata ya ana. Kaya sing dikendhake Mbak Limbuk mau D3 perhotelan. Nah, ta. Terus S1 pariwisata, S2 pariwisata, lan nyundunganipun mugi-mugi mangke menawi sampun pikantuk izin nembe proses menika S3 pariwisata. Nah, yang menjadi kebanggaan itu Mbak Mimin, Setipram itu melahirkan orang-orang yang mumbul. Contohnya rasa dada kaya adikku kelas zaman SMA. Kuwi jenenge Gladys. Yo ayu kaya kowe ngono kuwi cantik. Ayu. Dhisik ki gur biasa. Saploke wis kuliah ning Setipram kok saiki dadi pramugari. Tur meneh sing marake bangga jadi 30 besar putri Indonesia. Luar biasa Setipram. Hebatnya Setipram. Niku lulusan Setipram, Mbak. Nggih. Ning kono rak tetep awet perawan. Lah kok kowe kok sakyaene langsung ora perawan. Lah sing perawan ngendi wong lanang kok perawan. Matur sembah nuwun Bapak. Tahun ngajeng ulang tahun ingkang kaping 19 menawi tahun ngajeng berarti nggih. Paring dawuh melih. Napa kula DP sakniki? Kersane yo kuwi. Ora kok sampean malah DP iki lho. Lah kersane ora salin anu, salin bintang tamu. Ora diliyake ngono. Ora diliyake. Oh nggih. Nek tambah bintang tamu mboten napa-napa sedaya sae. Nggih. Sedaya menika prayogi ngono ya, Mas. Pak Seno, kula nggih kapang kalian panjenengan, seprono seprene nderekaken panjenengan. Piye carane aku piye ya? Bebalas budi karo Pak Seno ki piye carane? Ora usah dadak berbalas budi. Mungkin jenengan grenengan. Lho, mimin karo ndek penitik. Lho kula jenenge wong Jawa ki aja nganti utang budi ki kula hati-hati banget. Mboten usah dipikir kaya ngoten niku. Iya, kula niku seneng kok sampean niku iso berkarier sampai
gairah cita-citamu setinggi langit. Ngaten nggih, matur Kok sembah. jenengan niku mboten apal Mbak Mimin. Pripun? Niku rak mengge ngalang-alang. Mengke niku rak ujung-ujunge rak yo ngeten. Kalian jenengan. Apa ora? Iya. Si sakit sewan stipram luar biasa kaya mau mbak-mbake nek cantik itu relatif. Tapi dari cara membawa diri, attitude dan sebagainya ki Mbak Mimin ngersake ngunjuk napa? Nah, penting ya. Penting. Saiki coba kowe diladeni susu, madu lan ini tapi leng kladekke ulate buket. Tegel ora kolu. Lho, raya ngene. Dadi attitude ki yo nganggo. Nggih, heeh. Sikap nggih. Nggih, sikap menika ingkang bagen luar biasa. Ya. Menika wonten nawala, Mbak. Nawala. Nggih. Mbak Apri, nyuwun lagu Gugur Gunung kagem Stipram semoga sukses dan makin mendunia. Amin. Kagem semua warga Banguntapan jaga kekompakan, kebersamaan, optimis untuk masa depan. Oh iya. Dengan jago riko jajan tonggo nglarisi konco. Oh iya. Rakyat sejahtera bagyo mulya. Oh, Pak Camat Banguntapan, Bapak Dr. Andes Fauzan, Pak Etole. Oh, iki bar camat Sedayu saiki camat Banguntapan. Walah, pindah-pindah terus. Heeh. Ya ora apa-apa, Mak. Saking Bapak Camat Banguntapan dibawani sik mengko dikurke Mbak Apri sing bawa. Ya. Bawanipun monggo nderek. dandang kula banjet mawon. Dandan kula banjet ya kenging. Ya. Aku sing tak arep-arep anggere ketemu piyai loro iki ming suarane Mbak Apri kok no. Matur sembah nuwun Pak. Sing siji nggo abrak apa. Lho jenengan dereng ngertos nek pun wah kata-katanya kalau sudah keluar Wong ki petingane dhewe-dhewe. Kembar identike mawon benten watak wantunipun. Kembar. Lah, kembar menika mung pasurane padha ning watak wantune beda napa melih Mimin karo Apri. Iya Mimin jek anu Apri jek enom jek cantik. Sok nek tuwa rung karuan kaya aku lho Pri kowe. Lho sampean niku rak barakan to? Nggih mboten 43 jek kinyis-kinyis kaya ngene lho. alah wong pipine kena diwiru kabeh kaya ngono kok jarete. 43 to sampean niku. Nggih. Walah. Nyuntunganipun benjang kalih dinten malih kula badhe operasi kista, Pak. Nggih. Rahimku nduk ana jenenge. Kok iso lara-lara Lah ya kuwi mula kok aku yaksane ra meteng-meteng ki sebelahne ana kista ning kene. Lah kowe iki ya piye Sukimin kok meteng iki ra ya lah. Mbok aja sok disebut jenenge asli kaya rasane kaya wagu banget. Heeh. Ayu-ayu gelungan kok jenenge Sukimin. Mun kajenge kula tampa. Ayo no. Yogya nira. Mula fane Mbak Mimin Mbak Apri iki jenenge Sukipan. Wow. Sukipan. Sukimin Ropanut. Iya. Mereka sampun dumugi Hong Kong, Taiwan, Malaysia, Singapura, Jepang, kathah sanget ingkang penggemar Sukipan. Kula wis tau ketemu kok. Oh nggih. Nggih nganggo kaos. Nang lete kula? Tulisane Sukipan. Ning kok Sukipan. gambare gajah nggih. Gajah telaline cilik niku. Pak iki lho. Niku mboten gambar. Niku sanes gajah. Napa? Lah lek Sukimin dhewe niku. Niku mboten gajah, mboten telalek, fakta. Mangga. Kan para Mbak Apri piyayi kakung cantike kaya ngene. Saya yakin ibu-ibu yang hadir di sini sebenarnya semua cantik. Ning piye carane bisa membawa diri, piye carane ngati salironge dibusana. Dadi nek kae elek rupane elek, tidak ada kata-kata wanita jelek, semua wanita itu cantik. Bagaimana dia membawa dirinya menjadi disegani, tidak hanya sekedar cantik lahirnya tapi sudah dadi wong sing smart. Tapi nganu Mbak, yang terjadi di problem sekarang itu ibu-ibu tidak mau dandan, padahal kudune cantik itu kan setiap saat. Nggih. Mergo kuwi dienggo suamine. Kagem suami. Ha engko nek wis nganu ndek bojo terus ngelomprot niku ya akeh banget. Lah, wis ngene wae gelem ya ngene, ra gelem ya sakarepmu. Lah niku klentu. Sing bener Ning antek glombrot
Terus wong lanang nyawang garwane sepet, nek ngantek wong lanang ki menggok ndalan tuku, aja nyalahke wong lanang. Lho. Dadi aja mung nyalahke melulu menyalahkan laki-laki, wong lanang mata keranjang, wong lanang nakal, wong lanang tukang selingkuh. Lah kowe bisa membawa dirimu dengan baik apa tidak? Bapak-bapak jenengan ngendika ngono, wah Sukimen lho, ibu-ibuke sing do lenggah, lambene Sukimen iki. Ora kok mung lambene Sukimen, ibu-ibu sing pojok kono wis do nglumpukke watu kok. Loh, maksudnya kan jangan hanya melulu menyalahkan kaum pria. Iya. Lah wong ning kono sing bening-bening sing nemah glombrot. Tur kesalahan nyun sewu lho, niki bukan nunjuk satu orang dua orang. Kesalahane. Neng kono-kono paribasan wong lanang ngethukke dit 5.000 rupiah, 5.000 rupiah. Heeh. Ngunjuk nopo Bapak? Teh, kopi, nopo jahe? Lho, nopo susu gitu, nopo susu jahe. Nek susu jahe pareng 7.5 Thomas masuk su 3.000. Terus gak neng omah bojone diblonjo 5 juta bruk petutuk ora kelong. Wong lanang kok njukuk wedang dhewe, kon turu dhewe, turu bareng dibokongi tok. Lho, niku rak ya kleru gedhe. Gelem njukuk ya wis, ora gelem ya wis, njukuk dhewe. Ladenane sapa? Lho, menika klentu. Kudune Kang Mas. Kula tau di ngoten kene iki. Oh tenan niku. Maem ora Mas. Lho maune ya halus, maem ora Mas, maem. Kae segone cethring. Lawe lemari. Tak dilek iki ya ming kosong tok. Lah ndi? Ayo kuwi segone cethring kuwi dikletak. Lah yo, lah wong bayar 3.500 di monggo-monggo, anget napa asrep. Lek nderekke sinten saking tidak pundi lah kok bojo dikayani 5 juta nyawange ra gelem. Masa asine kok upil. Lho niku fakta lho. Fakta berarti kowe wis tau mangan. Lho. Burung iki lagi laden wedang. Mesti kowe gak iso ngarani asin ki berarti nek pilek ngene iki. Sukimen. Lho, niku fakta. Kuwi babakan agak laden urusan makan minum kok to. Durung laden liyane. Wong lanang 3 sasi ra disenggol wong wedok ya padha nglakoni menggok dalan. Soale aku ya lanang masuk lanang. Apa ya jenenge aku. Nek bapak-bapak ki lanang menggok dalan tetep fungsi. Lah kowe iki ya ora fungsian kok. Gumantung le nerapi, nek sing nerapi cantik-cantik kene ya maksimal. Carane busi ora mletik, Bas. Busine ngupil. Nyelah nganti wah. Trem. Terus ke Mbak Apri. Ayo nah. Lamun bisa sami hanulada duenguni cari Pak Seno. Nun. Binjang-injang tindak pati. Nggih. Mas Keswan wau ajak aku arep pamit dhisik kok min lah napa? Lah le wayangan Pak Seno rak jek bengi, aku arep golek paranormal sik ngoten. Lah ngapa? Ya mbuh ketoke ya ora fungsi ngomong ngono kok. Lah aku lagi mau. Kok rembukan apa jan iki? Haran patesu Ki suaramu ki lho Lek nyuara sithik kok ora entuk ati Pri. Nek ya ngono kuwi dijumbuke karo busanane. Haran patesu Mbak Mimi
Mbak Apri. Dalem. Niki gandeng napa penonton niki nganti ora muat. Nggih. Teng jaba niku kathah sing mboten iso prisa niki ya usul karo Bapak panitia sesuk tahun ngarep iki dikasihkan tempat yang lebih lebar. Lapangan samping masjid itu ada. Nggih, cocok. Ngono ya, Mak. Napa ngeten, Pak? Men aman kabeh wayangane 2 dina. Hari ini khusus ibu-ibu, sesuk bapak-bapak. Dadi ra ono tangan jeratil-jeratil ngono mboten. Soalnya nek wong lanang ngadeg pulih wong wedok ki ninggal tatu Pak. Kok kowe tau nglakoni, Lek? Loh, untuk kebaikan enggak masalah 2 hari berturut-turut. Loh, cocok niku kula. Ning bayarane semengi. Oh, lah kok sewengi nggih loro ngoten. Ya pun nek ngoten sewengi mawon apa. La la buan nipo kang kinalong tripra guna kaya purune kang tenan tapi Nuhone terahu waduh ibu-ibu sinden yo melu nembang men gumyak. Iya, mangga. Ya. Lelakon hebat menika nggih. Oh, wiwit jaman awake dhewe reng lurung lair wis ana, Mbah. Maknanipun kira tetep ngutamakan kegotong royongan, kebersamaan. Sing bedake bangsa awake dhewe karo bangsa liya ki babagan kerukunan, kegotong royongan, kebersamaan. Perkara abot nek disangga bareng-bareng dadi enteng. Kaya Stipram itu mahasiswanya dari 34 provinsi.
mahasiswa lebih dari seluruh Indonesia lebih ya, dari 5.000 mahasiswa. Wow. Luar biasa. Niki sesuk bar wayangan mesti wis mahasiswane tambah neh pendaftaran 10.000. Amin, amin. Ngono ya, Pak. Pendaftaran 10.000 sesuk tahun ngarep wayangan meneh. Dundake sithik. Nek ngarep omong ngono ya. Nggih mungkin mesti nek niku mboten mung umpama ning mesti dundake wong Pak pun. Oh, nek niki tanggung jawab kok, Mbak. Iya. Sembodo Lek. Lulusan Istiqramil sudah dadi dosen ya ono. Manajer hotel. Nek mundak wayang niku wangun wong kula niku paling sesuk umur 88 gitu. Wayangan kula saya menep, saya iso dirasake. Nek banci saya sudaregane wong saya tuwa. Tur ki malah menep lho saya istiqomah lho kula rasane neko lho. Oh, ngaten. Jenengan senengane kok ngedhukke kula terus lho Pak, kula ya pengen menjilo lho. Kowe iki basa mono banci kok istiqomah barang iki. Banci ngendi tak takon. Nggih. Nah, saiki genti Mbak. Apri sing khusus solo. Ya, ora apa jenenge ora bareng kanca-kancane ning solo vokal. Ya. Kula mangke nggih, sampean mengke Klaten. Kok Klaten maksudnya nyuwanten kula mangke. Oh siap nggih, monggo. Kowe ning kene nyuara sing apik-apik ndak rumangsa terganggu karo aku. Aku tak ngamping-ngampingi. Yo Mas Dalang sik. Iya. Lho, nek jodoh ki pancen ana, Nduk. Pasurane meh padha, modha rupa, mirip-mirip nek jodoh. Perkara ora gelem ngakoni kok ning umum, ning sejatine ngene iki ngopo? Ya ngerti dhewe to nganggo bahasa isyarat maksud gak tak mlahake nek Pak Seno wis tau karo aku ngono ya ora mungkin to. Nek disawake jenengan ora mirip Pak Seno ki. Mirip sapa? Jelly. Jelly ki kirike lho Pak Seno. April nek ngomong waton. Nah iki lho nggah Bu Sinung, Nduk. Bu Sinung menika saking Polda, iki welingan saking Polsek Banguntapan, Mbak Mimin tolong setiap pentas disampaikan untuk napa bahaya miras dan narkotika, narkoba lan sak piturutipun. Mergo apa berbagai tindak kriminalitas itu biasanya berawal dari miras dan narkoba. Mergo es minum, mabuk, oling, engko paribasan rokok nyolong rokok, ana pitik nyolong pitik, ana wong ayu ditubruk mongko dumu krime. Kok mongko banci lho ditubruk. Nek aku ora marah apa-apa aku sing tak karep nek wedok asli ngono lho maksude. Iki jare kaya ngene mbok lereni kok isih. Lah nek aku ya butuh kok ya. Mbak Mimin. Nggih. Jane nek sosialisasi pemberantasan narkoba. Nggih. Itu sing diberantas hanya pemakainya. Nggih. Niku nek kaya kula kurang matuk. Klentu leripun kurang matuk. Yang diberantas ya pemakainya. Oknum-oknum semua sing iso disuap itu diberantas semua. Penjual, pengedar lan oknum-oknum sing kersa disuap niku jane ngeten. Sampeyan kula cekel, nuwun sewu. Saya tidak menyebutkan nama tapi saya aparat misalnya. Terus sampeyan kula cekel, sampeyan ngekeki duit kula. Saya dilepas, Pak. Iso tak culke. Lek arep rampung sok kapan? Saya mulai sesuk pengadile dideki duit. Bandar-bandar niku gleleng, ndak apa-apa kecekel nanti tak suape bebas. Lah sing iso disuap niku kudu disingkirke. Nek niku isih ana tekan lekak ra enak ora bakal ilang. Oh. Ku mah dadiani ya, Nduk. Diberantas sampai akar-akarnya. Betul. Dadi ora mung sing kroco-kroco sing cilik-cilik tok ning bandare, terus oknum-oknum sing gelem disuap. Pemakai itu hanyalah korban asline. Nah, ngoten niku. Aku ya korban yoga-yoga lho. Mas. Yoga-yoga wis do istiqomah. Dadi nek diberantas kabeh ora iso lurus. Ning nek pamane ora mergesi nabungan malah dadi kriminalitas berjamaah ra ya apik ta ngono. Betul, nggih. Monggo Mbak Apri. Nggih, Slendro Songo Pak De. Sing durung tau metu apa nak kake nak tak nang kene nak apa ya manut gandeng iki dedengkote gubuk asmara ora eneng tak nyanyekne Mbak Ika. Nggih. Iya. Nyingkar Pak Seno. Dalem. Apakah ada kemungkinan suara saya bisa seperti di Apri? Ada. Resepnya pripun? Operasi kala menjing. Ki mah bisu. Operasi kala menjing diganti sempritan.
malah ger ngaki-ngaki kaya wong asma. Lho nek swara ada kemungkinan. Saiki nyun pirsa karo Pak Seno meneh wong sak orane den wis kulino ngladeni sinden-sinden karaktere piye. Apakah wajah saya bisa seperti di Apri, Pak? Bisa. Lho, iso lho. Kuwatir karena teknologi itu operasi plastik. Sampean sak pecah niki nglumpuk nember sak oke-oke. Nek kurang trima kowe nganggo kresek Indomaret kae lho. Ono-ono wae kok. Wiwitane nyingkar nyingkur lingsem yen kemutan Neno lelampahan kang Suara lanang kok ndak mahasiswa kene do terpencut karo kowe. Lah, suarane Mas Panut. tresno tulus. Lah aku nek sok cantik kok sindene Pak Sono cantik ya bintang tamune kok. Mahasiswa do kepencut bermalah bedu ra ya malah. bedu niku napa? Bedu ya apa ta, Le? Anu ki Mas ger tempuk ki lho. Apa jenenge? Oh, cara-cara Nek cara yoga baul. Oh, baul gitu. Baul waktu lu malah ger baul. Solo lanang. Dados ngene iki tunjukkan sisi feminim yang kamu miliki ki monggo sarana golek pangupa jiwa. Iya, iya, Le. Jadi kefeminimanmu meskipun kamu seorang lelaki iso di-manage menjadi sebuah karya. Jadi kefeminimanmu bukan menjadi kekurangan tapi menjadi kelebihan. Setelah menjadi karya yang hebat kamu bisa disegani banyak orang. Tur nganggo wayah ya. Nganggo wayah aja setiap saat kaya ngono. Saat dibutuhkan saja. Cara kowe nek wis ning omah seporotan terus sarungan tok mangkat ngarit ngono kae. Nah, ya ora apa-apa. Wong lanang ya mung sak wayah-wayah aja bendina. Nek bendina mesak wong wedok mung kala-kala wae. Apa kuwi? Tresno tulus. Apa anggere gelem nyuara pisan pancen merakati. Merakati apa? Mung ya jenenge harga mahal itu rata. Sampeyan niku ora merakati. Terus napa? Merak nelek. Suara mahal ki pancen ora tak dol eceran kok, Nduk. Dadi kala mongso sing nyuara. Ayo gek tutuke. Tresno tulus nadyanengku bekas mara. Wah, ya apik tenan ya wis bangane ngrungokke tempolong diseret. Inilah dia Sukimin Blantik Wedhus ya. Ayo Langgami. Blantik wedhus berarti ponakane akeh niku. Ponakane napa? Ponakane Sukimin niku akeh. Nek bali tekan omah mesti diundang saka kandang. Lek. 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 Ponakanmu jare akeh to, Lek. Kowe nyapa nek kok wong ayan ngono ki. Kan do dipoyoki nek pesani penyanyi pesinden nek sura kan jope sepi, apa-apa entek, palibasan digulung omah resik-resikan. Nyatane mas-masan ku cek komplit. Loh, jarene nek wong berkesenian ki rasa golek duit masa depane suram. Nyatane ya ora kena nggo ngupeni anak bojo. Gelange. Endi gelange? Oh. Mike. Mburi men ket. Alah handukmu ketok lho. Kok anduk iki lho, Bri. Namu apa? Kaya ngono kok ditutuk matok. Lah niku ger batok men. Ya ora-orane ya aurat kok, Le. Ayo. Terima kasih. Langgami. Kenapa sih? Baru ambil napas saja udah kelihatan indah ya. Ya inilah yang namanya inner beauty ini. Bukan hanya cantik polesan, inner itu bisa didapat dari diri sendiri. Nek rapase nggo basa Indonesia ki rasa nggo basa kewirangan kaya ngene. Lah ngopo to? Itu Mbak Mimin kok tangannya lecet-lecet kenapa? Iya, kemarin saya habis tiba. Ya jenenge kan karepe kolaborasi ngono lho, Bri, basa Jawa karo basa Melayu. Liwat. Ayo Mbak Mimin coba.
Wah, edan. Kok ana sing makrok ngono barang? Lah napa to? Jangan kapan nak ganggu sik. Oh iya. Men konsisten seneng agak arep mengo diganggu. Darane aku wong bodoh menggo genep-genep panggung. Lagek bengi iki lho dalang kok disengeni banci iki lagek iki. Lah aku ya kesangetan berikan saya kesempatan biar kualitas saya itu maksimal. Agak kemencap wis ganggu darane wong bodoh aku ngono. Kowe nek ngono kuwi darane aku mau nunut apri no ngene iki. Waduh. Ayo apri suara apa apri darane kuwi mau genep-genep. Ndak mau saya seperti itu. Kowe iki aja kakak nesu. Apa? Kowe iki nek nesu koyo jaman 7 tahun kepungkur jaman ning BI sewengi ra payu ki ya ngono kowe iki. Nggo mremong ae ngono kowe. Iya. Aku wis ora ganggu lho iki. Yen semono. Yen lewat aku kelingan. Sik. Berarti sing ora percaya ora mung aku to. Ya kowe ya ora percaya lho. Mas. Tabuhan hadroh ki nggo hadroh. Oh to. Ngentongi wong maling ya nggo ngentongi wong maling. Iki gamelane Pak Seno gamelan komplit nggon warga laras kok lemak dek. Ngono kuwi garek wong-wongane nyoba ya nyoba. Kowe lho lah kowe coba nek kowe. Engko nek darani aku kok bodoh banget ora musikalitas tinggi kok. Aku kali. Ya, tekake kok ndek-ndekan. Ku bekae biyen tak gelaren. Menjaga kabak tulisan warna abang tanda isi rawan. Ya. Coba sampean neruske. Neno. Pak Indro ngasto HP to Pak dipun rekam swanten kula Bapak Kapolsek ugi Pak Lurah Pak Camat monggo dipun rekam. Jenenge gubuk asmara. Bapak wanita. Kandung tresno. Nesu ki piye lho wong iringan penake kaya ngono kok. Ketoke sekolahmu dorong lulus kuwi. Ora iso mbedake endi sinden, endi penyanyi jatilan. Penyanyi jatilan duwe karakter dhewe-dhewe, pesinden duwe karakter dhewe-dhewe. Segmentasinya berbeda, Mas. Semua baik, seni itu semua baik, tapi segmennya beda. Lha kok gelungan kene iki ora ana artine. Mbok mau nganggo kerincing ae ngenang ngene malah apik ya. Maka gedruk. Banget lho. Lah piye karep ning antek Dedek terluka hatinya itu engko mutung lho Dedek iki biasanya. Kok sik karepmu piye? Aku tahu kelingan nemoni lakon ngene iki. Kowe aja kakane sutumamu mubal kabeh. Kok tumo to coro kok. Kok sik saiki ngomong sing apik karo Mas Nyun sewu yo nganggo larasan irama gamelan, stylenya style gamelan. Ngaten nggih, dados rada tempone rada dicepetke. Dadi staccato. Oh iya. On tempo. Nek kroncong kae kan rada lebek. Lebek iki suara vokal mesti rada ledrek iki jenes. Lebek niku ngeten. Alon. Ora musike wis muni, vokal baru masuk. Oh, nutupi. Vokal ngeri terus, kuwi jenenge lebek. Ning nek iki kok staccato. Pada kembih-kembih aku mau ngomong selama ini. Dadi musike apa mau jenenge? On tempo. Aduh. Iya lah guru. Oh ya kudu dadak aku dadi dirijen. Nek nesu jan suki mine mau pas nesu mau aku kelingan. Napa? Ngene iki. Kaya ngene kok 20. Ora, mboten penyanyi kok
Kok ya ekspresine kok ya pahemen. Apa mung survei apa ngerti peta lokasi apa pancen langganan? Lah kula pas liwat kok kaya pas mlaku-mlaku pas liwat. Mula kene meranke banji kok kewek emen. Ayo dicoba. Catetan. Janange gubuk asmara. Cocok musiknya tetap cocok kowe ya apik tenan ya aku setuju iki. Setuju. Yen ana Piye? salah satu ayat innallaha ma'asabirin kuwi bener. Heeh. Wong sabar dadi kekasih Gusti Allah iki bener. Ning wong wedok nek diperlakukan ngono terus ya ana watese Mas kesabaran iku. Tuh, iki mah dadi kurang jawab, beneran meneh. Kurang piye meneh? Jenengan arep kasunyatan iki jenengan arep oncat. Loh, aku ora melu tanggung jawab. Warga laras iki ndeke sapa? Lah ndek sapa? Lah iki sing nabuhi aku ora melu-melu kok. Ning menika ketuane jenengan. Mesti jenengan wis ngomando nek babakan mimin kok elek-elekno men ketok bosoke ngoten to. Nek apri apik-apikno kula wis mudeng, jalan pikirane wong lanang aku wis mudeng. Kok dadi aku tok salahke? Wong kula wit bae wis ngokop kawak. Mbak ya wis sing sabar. Ora usah kakak nesu Ya lho. Allah Mas, sing penak to Mas ditutuk bareng. Oh. Ditutuk bareng. Mas ditutuk Iki marang kok wong kotekan iki mau. Ah ya Allah, ya Allah. Ning setipram lho Mas iki. Nek ngantek tahun ngarep ki kok Pak Hendra dawuh dhewe iki. Sabar ya Lek, sabar. Jangan salahkan saya karena kredibilitas Anda yang tidak kompeten di sini. Monggo Bapak Ibu Iki ning kampus lho, Mas ning kampus lho. wes aja kakak. Aku enggak mau nek warga laras dianggap musisi sing ra kompeten. Musisi sing ra kompeten. Ayo, pisan kas. Sing piye tutuk bareng? Ditutuk bareng. Jenenge gubuk asmara. Biyen ka Are tutuk bareng kok angel. Kowe iki yo ngewohke kok. Ratenane janangele raumo kok iki yoan kok. Ora kena ora oleh ngono kuwi. Kok terus wah, Suki menek nesu parah tenan gak aku. Gak. Pri. Nyapa? Bicara seni itu bicara tentang keindahan. Kalau kita bicara seni itu bicara keindahan. Apa meneh keindahan ditambah ilmu pengetahuan itu menjadi sesuatu yang luar biasa. Terus piye? Seni itu luwes dan seni itu bisa menyatukan. Nek cara garap kaya ngono ku gimana bisa dikatakan seni itu menyatukan, gimana bisa dikatakan seni itu indah. Rono artinya aku dandan ket bar maghrib. Sabar ya. Lah iki koyo Kok banget lho aku. Aku ki adimu kok Mas Mbok. Lek ku ngento-entoki men mimin ketok apik ning kamera. Musikalitasnya luar biasa. Dalange hebat. Mimin kene sabar. Lho, kalau kakak. Iki monggo ngedem swasana apa pancen lahir saka batin panjenengan. Sayangku, sabar kene. Kaki. Gelem apa ora? Galek gelem apa ora rasa klewo-klewo. Nyun sewu, saya tidak mau tertipu untuk ya kesekian kali. Iki monggo ngedam suasana men aku meneng apa pancen tulus sekong mana panjenengan. Sabar. Kula sing nyuwunke ngapura kanca-kanca. Nyerak. Mangoten nek ngono kuwi nyen dadake kesalahan. Sabar. Arep ngapa, Lek? Pun pinten-pinten wulan iki kula matur kali panjenengan ya, Mas. Heeh. Ae iki tak tutupi jakne. Kanca-kanca warga laras ngerti yo. Nek sejatine min lemu-lemu ku ora mung lemu awake tok. Ning rahimku iki tuwuh putrane Pak Seno. Alah. Ngger. Oh lah, malah aku ora ngerti kok kaya ngapa coba? Coba ndelok. Oh iya. Ngatos-atos kemawon lho Kang Mas. Mbok menawa bengi iki Gusti Allah nduduhke dalan. Ning kampus Setipram iki nduduhke dalan Pak Seno bakal
ngakoni apa kang wis ditindakke marang aku. Sabar yo, Ngger. Kowe ketoke kudu raup sik kok, Lek. Nek ndelok le jejak-jejake ketoke lanang kok pri lanang. Pirang-pirang dina aku ya wegah ados, wegah dandan iki ketoke lanang. Kowe iki cacing ya. Le jejake udu bayi le nang jero weteng. Le nang isore. Lho. Sabar ya, mbok menawa kowe sok bakal nurunke jarang kondang ana Ngayogyakarta ya, Ngger. Upama bapakmu saiki gurung gelem ngakoni mbok menawa ing besok Gusti Allah bakal nduduhke dalan dadi kamulyanmu. Nek aku ra iso nunggoni, bocah iki jenengno Sukino. Kok Sukino to, Kang Mas? Sukimen dan Seno. Iya. Kena to, Pri. Secara tidak langsung wis ngakoni. Ya wong kari nunggu wektu kang tepat ngono lho, Pri. Gilani kowe iki. Sukimen Seno Sukino. Sesuk nek metune kuwi wong jenengno Sukino. Nggih. Nek nganti metu ceret tak keproke ndasmu. Lah nek le tumindak wae karo menungso kok metune ceret lho. Lah ya ceret wis nyicil congore kae sik kok kowe. Jaman semono aku rung kenal Setipram, rung sawu Setipram, ra aku karo Pak Seno ki nang hotel anu Merah Putih. Ngendi? Pom bensin. Hotel Merah Putih. Ya Allah, ora kabeh. Ayo dibacutke, Mbak. Dedek sakit lho. Len drungkup mau lara. Mengke tambah rong nggo tentir. Kok tentir ki apa obat merah. Tentir ki jaman bingek. Sukimen nek nesu medeni aku Gablang, ya ampun cantik. Tapi masih kelihatan elegan kan? Oke, enggak masalah. Ya. Lah ndase belong ora. Yang ngapunten lho Pak Hendra saha Sivitas Ademikaan Setipram sedaya menika saking manah kula ingkang mboten srontong ngoten lho medharaken jenenge ditahan suwe kok priye jeneng sampet suwe kok. Kesuwan sing karo kowe karo dadi le, dadi karo kowe. Lah kok sapa-sapa kok dijak iki lho. Lah karo sing kon aku sing karo kene ora dadine karo kono berarti kan cokcer kono kuwi. Bocah kira bakal ngapusi sok metune prejengane kaya sapa ngono. Kowe kuwi jane milih ki sing bener, sing genah langsung dadi ki ana. Mas Solikin. Wis genah. Kono deposit sik kok. Iso metu bayine rak cangkem tok. Tak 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 tak. Inilah penyanyi dengan julukan elegan, glamor, eksklusif. Mimin Onggo ini luxury. Luxury artinya apa toh, Pri? Yo, terus ke sen. Lek, piye? Dancer ing ngarepan ketok es ketularan kowe. Lah saiki aku kebayak barang. Semangat ya, Kak, menghibur banyak orang. Oh, sing nganggo caping, namine Pak Min. Oh, Pak Min. Adek padha aku. Sukimen. Ayo paling tuamu sok ana kae. Ingkang bahkan sehat, ingkang bahkan sehat. Nek wis ora ana job sepi terus ya iso caping. Pak
Seno kula mbayangke nek benjang sampun ndungkap yuswa terus kula ya skuduri ringkih nek ketemu ngoten pripun ya Edip. Ah ya meng antuk-antuk antok. Terus jagongane piye ya? Wis ra kuat mlaku ning kamar mandi dhewe langsung ning anu kok kali kok, Nduk. Kali wong loro tuntun-tuntunan karo Pak Seno. Tuntun-tuntunan Pak Seno terus aku dijoroke. Ayo. Cadatan sajroning ati. Kata nonton saya marah. Aku kowe dadi Ya Mbak Apri goyang ager-ager apa? Goyang ager-ager apa sing ngene-ngene kae lho. Rada rene. Nah. Cenetet sakjroning ati. Datan luntur saya merahati. Aku kowe dadi garap. Jenenge goyang ager-ager iso jundit-jundit ngene lho. Nek kowe panggilane lek Lho kabeh iki saiki pancen duwe ciri khas dhewe goyang gergaji. Nggih. Mau sapa ngerti Mbak Apri iso viral dengan goyang ager-ager? Kowe belajar goyang jenang sungsum. Lah nek lemprek tok. kan kowe wis nyicil juroy. Juroy Apri kemprok. Iya. Matur suwun Mbak Apri menika Pak. Melawau atur gubuk asmara ya katur para lenggah. Heeh, Pak. Aku wis entuk chatting-e. Iya. Pripun putrane Pak Seno Masukino sehat to lah. Dadi viral iki aku. Ngantos wekdal menika tasih alhamdulillah. Mula nek mboke sehat, putrane ya sehat. Nek mbok iki paribasan bekti karo garwane ya putrane insyaallah besok bekti karo garwane. Supaya aja nganti viral sesuk
pas Mbak Mimin prei tak dolan ning Klaten. Harto tak tekak. Kudune bangga lho penyanyi menika. Ndek garwa smart, pinter, iso manjing ajor-ajor di semua lapisan masyarakat iso ditampa ning kalangan perdesaan, kalangan petani, ning kalangan akademik ya iso ditampa. Lho, bahkan menurut survei bola-bali aku matur. Iya piye. Aku nek ngomong ora muwaton, menurut survei. Piye. Gen kecerdasan seorang anak menika terlahir dari ibu-ibu yang cerdas, dari wanita-wanita yang smart. Lah nek ibune kaya kowe paling sok metu anak ra nek ndase no paling gitu kok. Aku. Ayo ganti jenenge Suki. Napa ayo? Ayo ampun, iki mbek amawon lho menawi Kang langkung wigatos mboten saged di-share wonten pepanggungan mengke mbek amawon lho. Nek ora ono nek ndase Sukino, nek ora ono ndase Sukitol. Matune Sukimen protol. Oh Sukitrol ki Sukimen protol. Sukimen protol lho. Ayo Mbak Elisa, dikancani Mbak Elisa. Iya. Iki sing iso ngatasi impiane lek Sukimen ki gur kowe lho Sa, iki Sa. Iso. Mergane? Ya iso, kono kan mau gur halune gur meteng karo Pak Seno ki. Nek aku ya meting. Ya ora iso to. Halo Kakak. Halo sayang. Ala gayane mar Pak Seno apa aku milih? 1 atau 2 milih Seno atau saya? Sing endi sing jelas. Iki dipasang sike sanggulene ra kaya ngono kuwi gondol ini. Ngene lho masange iki. Tambahi Sa. Iki Elisa. Iki dadi Puntadewa ya. Begini. Sa, iki nek ngene iki ra kaya Puntadewa ta Sa. Inilah dia. Wah, apik banget ya Iki nek rada minggir ngene, coba kowe hormat. Hormat gerak kaya brimob ya. Iya kaya brimob. Ning tengah. Lah. Nek iki rada neng mburi ngene. Kaya bar digebuki wong. Malah kaya tletong Ora api ya bring. iki kaya jarjit iki nek. Ngerti? Sate. Apa ngene kacing? Bodolan rambut. Bodolan rambut. Nek wong ayu karo pipit tetep ayu kok. Tetep ayu. Wah, ini aja ya beri malah. Kimen. Ya Kimen. Iki ana lagune. Apa? Kimen. Ku panggil kau Kimen, anake mak lampir. Oke lagune cacile. Cilik. Elisa ya mahasiswa S2. Ya tengah yo. Nek iki asli smart pinter, nek iki asli. Kang cerdas. Ya mung rada kucluk. Kok koclok ayu. Lah ngomong nang nganggo tedeng aling-aling kok ya. Asli wanita ya aku nek ra kaya ngene iki ndobos iki ne. Ampun, aja ditabok. Basane ndobos. Dobos iki wedokan dobos. Yo Pak yo. Modar kowe. Kowe arep unek-unekke aku saiki. Iki muridku tercerdas lho. Oh, murid ndobos kok arep meteng. Wedokan lah kowe barang yo. Iki kakang adi ora aku. Sok cantik. Sok cantik, sok elegan. Matur nuwun ya, Sa. Iya. Gesut kowe. Gesot ya. Kimen. Cantik ya, Nduk. Ye, makasih. Satu kata atau berapa kata untuk Stipram? Oh, untuk Monggo. Stipram ya, semoga ini 18 tahun usia yang 18 masih tahun. muda, Cara kemana masih kayak panjang perjalanannya. Jadi semoga Stipram bisa melahirkan benih-benih anak-anak bangsa yang cerdas dan profesional. Amin. Jadi nih iso mengharumkan nama bangsa lewat apa? Pariwisata. Perputaran. Karena Indonesia itu nggak cuma kaya akan sumber daya alam. Jadi sumber daya manusianya yang harus diolah supaya sumber daya alamnya bisa terespon dengan baik. Masuk. Tidak harus tergantung dengan bangsa lain. Wong nyatane wong Indonesia ya cerdas kabeh kok asline. Iki ngene iki lagi cerdas tenan. Ora sok pamer masculine express. Luxury.
Coba lho. Ngarep pidato engko diundang ponakane wis kisro. Nuwun para miyarsa. Lek. Ayo wis ta wero. Ning cedhak omahe ya wedhus. Wis tekan kono apa? Wis ana wedhus namung wedhus ingon-ingone demet pirang-pirang. Jarak kuburan iki omahe. Dari hati-hati aja bengi-bengi nek ning kono. Soale iki mencelma padha karo genderuwo karo Lah kok koncone iki apa iki? Aduh. Loh, berarti bener. Semoga Stipra melahirkan benih-benih yang berkualitas, yang maksimal, ya, profesional. sumber daya manusia yang profesional. Betul sekali. Semakin banyak mahasiswanya gitu. Juga untuk tingkatan semoga ada S3-nya, semoga tercapai. Amin. Untuk 18 tahun udah mencapai kayak gitu dan ini kan Luar biasa. Dan ini cuman ada 4 sekolah tinggi pariwisata di Indonesia, salah satunya Stipram yang ada di Indonesia. Luar biasa. Terus buat Stipram. Ponen sesuk nanggap meneh nek perlu setahun ping 3. Ben saya akeh mahasiswane yo. Ya, iki nang pamundutan sa. Apa, Pak? Menika saking Pak Partejo sing ketemu Oh, Pak Partejo. ning Bontang kae. Bontang nih lagi perjalanan beliau nih. Heeh, nyuwun nyidam sari. Nyidam Ning iki sari. uga ana pamundutan saka Pak Sawal. Pak Sawal ki panitia wayangan saka Stipram kene. Nggih. Kanca-kanca nyuwun cendol dawet. Cendol dawet. Iki piye iki lagu cendol dawet? Berarti sing pun di kuwi lewong kok isone. Ora apa-apa, Apa-apa. terserah. Heeh. Saiki nyidam sari sik. Ya, bawa nyidam sari. Ya, rasah dinggo ta Le, apik ra dinggo kok. Ape mau gondol yo entase. Iki ne rambute Sing iki ngelewere burine. Sing gundul apane sa? Dase iki men. Nek karo wong tuwa ki aja endas. Jare dhek iki ra gelem tuwa caluke enom terus. Lah lek Sukimin ki pitik ya kok endas wingi. Sirah utawa mustaka. Oh iya mustaka ya, aja nesu-nesu ki nek tepesangke yo. Awas lho. Iki nek diduduk iso hati-hati dari kontenan. Lah Sukimin ki jan. Nek ngono kurang kenceng. Iya, kurang Kudune mbok kenceng. pakokke karo sirah. Ya, kau kuntilanak. Ayo bawono karo aku mendake Arep. rikmaku no. Arep digelungo kae nek Musi Elisa men dindas-ndas. Iya. Aja kok kowe, aku ki ngejak nang ndi-ndi wae mesti dindas-ndaske. Wis dirit panitia akeh banget mlebu mall arep tuku topi wae tak coba. Ora pas lo ndasmu, Pak. Loh, kuwi kenyataan yo, Pak. Ah iya nek rasa dilokke. Kabeh Ngomonge kurang perna ya. Yo kurang nek ra ngono kuwi ngeyel le Pak Seno. Sing ngeyel ki kowe kok, Pak. Ayo. Ya. Duh wong bagus. Ngono. Duh wong bagus. Bebejaning ati. Nano. Kaya ngene wong nandang asmara Wis Wah, ayu. cantik. Siap didasarke. dasar Omongan. ada dasar Kok didasarke. Yo nek banci ki metune rak yo wayah pengiyaine iki. Nek sore rak yo kalar oleh wedok asli. Mbak ora pris. Ayo no, ajarkan Yeah. deh no, semangat. apa tak awakku dewe duh dewa Jawa takut
Mas Kiswan sambat. Aku kok ngantuk solusine piye? Coba takolik Sukimin aku yang ngono. Solusine piye? Solusine piye? Yo ngantuk ki ngopi, ngerokok. Ning luwih apike Mbak Anggung. Oh iya Mas. Kadang kok do wis anu piye yo menganggap nek apa sing tak lakukan ini selalu salah. Saya pengen menyemangati kanca-kanca ngono lho karepku ki dengan cara saya ngono lho menerang. Yo. Iya. Kesannya aku wong geleman lho pripate aku wong ora ngono-ngono ki banget. Tunjukkan bahwa minoritas itu juga orangnya juga tidak ora gampangan. Berkelas. Kecoba nek kono meksa habis betul meneh ya. Besok kapankah tekan jejer lan wong bagus umpama nonah kodo tanpa prau sasatoro dan pepetri nyidam sari nenone apa masliramu sekan melati aku kembang nyidam sari apa masliramu ngerti wong bagus aku kamu bakalan mati
sinden apa lampor ya. Banter ya. Semangat kok. Ya semangatnya ya power-e terlalu berlebihan nek. Ciri khasnya pancen yo ngoten niku. Dari karakter residen ki dhewe-dhewe. Terima kasih, wow. Kaya omong karo wong neng seberang lautan. Tak kei sing halus apa piye? Isi. Ayo Tin. Nah. Iki tambah saya medeni lek. Iki ora nyuwara, ora bengok-bengok langsung bres. Nek nyuara kaya kowe jaman dhisik lho, Lek. Apa? Kurang 5.000 ngono. Apa iki mbok ya masa lalu kuwi ditutup rapet-rapet to. Jarene ngono kuwi nggo kaca benggala. Kaca benggala benene ora kudu ning publish diumumke ngono kuwi lho buat diri kita sendiri. Ya ben ngerti nek dhisik kaya ngono nek saiki dadi kaya ngene iki luar biasa ngono lho. Oh, perubahannya cukup signifikan luar biasa nek menungso gelem budidaya mesti ana hasile. Hasile ngono lho. Serem banget iki sinden sing iki. Lah ngapa ta aku ngrungokke. Kudune nek wong didandani kan katon jernih sumunar ya. Lah kok malah blereng. Pokoke jenengan lho biyen ki dadi apa to jane? Hah? Wis Biyen rasa diperpanjang to, Mbak. Wis kabeh ngerti sejarahku, aku dhisik tetek, wis ngono ae rasa. lah aku ora ngerti tenan lho nek jenengan sok tetek. Loh, nek itu aku tidak sapung kiri kok. Saya tidak pernah bukan berarti tidak menyesal, tapi memang dalan uripe kudu kaya ngono. Oh, nek tetek Hidup itu kan proses, hidup itu kan proses. Nggih. Masalah hasil itu hak mutlak Gusti Allah yang nentukan. Nggih. Podo-podo gaweane kadang hasilnya beda. Nggih. Tetek itu tidak selalu harus melulu negatif, enggak, tapi dari kehidupan di jalan itu ternyata oh aku tak cukup pengalaman nih. Pengalamannya piye? Ya pengalaman ternyata hidup di jalan itu keakrabannya luar biasa. Sosialnya Luar biasa. Hanya mereka biasanya dalam memanage keuangan, memanage waktu wi kadang kalau salah. Jadi waktunya habis di jalan terus meninggalkan keluarga, meninggalkan orang tua. Itu yang tidak boleh kita tiru. Tapi nek keakrabannya luar biasa. Orang pernah curiga walaupun dia orang ngerti dodok sele asli ngendi. KTP mu ndi ki wong asli ngendi ndak pernah tanya, tapi ra pernah dia ngrugeke koncone. Yang perlu diambil itu kehidupan di jalan. Sing eleke dalam memanage keuangan ki etuk sedina entek sedina. Ibaratnya es teh siji nggo wong pirang-pirang. Lah, rokok siji dudut wong telu paribasane. Mie goreng siji dipangan wong papat wis biasa. Biasa tekne ora ndedet apa tekne kepiye? Bisa jadi ra ndedet. Kan mubeng rong entuk duit. Ini fakta Pak Seno. Kula niku ndelalah ngamen 3 dina. Wayahe pajak listrik. Kanca-kanca dong dina iki sakjroning 3 dina dhewe ngamen aja njuk bagian. Turane mangan kabeh diserahke Mbak Mimin nggo pajak listrik. Ndak listrike di pedot. Loh, sebegitunya mereka tidak hanya sekedar simpati tapi empati terhadap sesamanya luar biasa. Itu kita justru ora usah keliran itu hasilnya ngamen iki diklumpukke nggo aku kabeh. Oh, jenengan ngamen. Lah nek sing lemune ditinggal sopir truk e ngopo? Anu ki mung kala mangsa. nek butuh tok. Nek darurat. Memenuhi kebutuhan. Ora ana darurat kok njur nek darurat ora. Lah ya butuh kok ya Mas wong wedok ki ora digerak. Saniki alhamdulillah wis dadi artis terkenal nggih. Diumumke. Nek wis ra diumumke luar biasa. Mendunia. Alhamdulillah nggih. Ya pro kontra ki biasa. Sak perangan ana sing moyo iki wajar ki justru malah memicu cambuk ak dhewe untuk maju ke depan. Nggih, wis spiral nggih sakniki. Viral kok spiral. Kali kok enggo. Ya, Atin genti nembang apa? Ya. Enten pamundutan mboten, Pak? Selama ini sepi. Berarti ini sepi. Sepi iki. Enggak ada pemasukan ya? Selama ini spiral Mbak. Enggak ada pemasukan dengkulmu mlocot ku. Anggepe pamundutan lagu iki tak amplep dhewe wong kuwi. Nggih, maksudnya nggih kula lho. Kayak maksudnya tak jumpe kanca-kanca kon. Enggak ada pemasukan, enggak ada pemasukan. Biasane sakniki wis apian ning. Sapa? Apiane piye to, Mbak? Nek ana wong njaluk lagu wis dikekke sindene. Alhamdulillah. Lah dhisik apa ora ngono piye? Dhisik ki apa? Pak Seno ki Mbak Oke dhisik pertama kenal langsung buat Mbak Mimin nyoh ngono lho Pak Oh, Seno. sadurunge jenengan melu ki dimplep dhewe kok. Wih, mosok Pak Seno kaya ngono to, Mbak? Lah nggih nek saiki saya tua saya sadar. Oh ya wis. Mosok dhisik kaya ngono aku enggak habis pikir lho. Biyen kan ya kebutuhane isih akeh. Saniki? Saiki ya saya akeh ndale wis diparingi rezeki ya wis cukup kok wis rasa ndak tak perlu njukuki nggone sinden Ah nggih, sakniki wis sadar wis apian tenane. Lho, nyawa aku lagi saiki.
Lah wong lep apian ya lagi saiki ya. Wis kayak rasa cerewet kayak nembang. Nembang apa? Ayo sak karepmu ora ana penjalukan kok. Arep nembang apa arep salto sak karepmu. Bagian salto Mbak Mimin wae. Iya. Tembangnya apa? Iya. Apa? Cendol dawet. Cendol dawet ki nggon liwong e. Napa Pak? Liwong. Ya manut sak karepmu. Iya. Liwong. Liwong sakniki Pak. Oke, ora masalah. Nggih, liwong nggih. Dibawani sik. Sing apik engko lak, sing alusan diaturke liwunge engko diaturke dadi penonton saiki iki ora mung mligi piyai seneng wayang ning teko ndene penonton wayang saking akeh kene iki ana sing rawuh mung kepengin nonton limbukan tok ya ana. Ana sing ngersake lakon, nonton lakon nganti paripurna ya ana. Ana sing ngrawuhi Mbak Mimin, Mbak Apri ya ora sithik ya pirang-pirang. Ya. Dadi ya kudu iso ngladeni ngono ya Mak. Ana sing seneng liwung, ana sing seneng uler kambang. Dadi digabung dadi uler liwung. Iya ana. Uler liwung ndeke Mbak Mimin ki. Uler liwung. Ha kowe iki yo elek cangkeme. Lah apa Pak? Ngene Mbak Mimin iki udah uler. Lah napa? Entong. Saya gur gedek. Diler dikidul. Lantung kara gedek tur ngalor. Entong ki nek dicekel nek diler dikidul terus dase mak ting ting ting. Pojok iso ting ting. Ya kala-kala. Ya, tawani sih. Tak tunggu. Sinden halte. Nah, Lah Sakit hati niku. Wingi men tak tunggu. ya liyane kuwi ya iso. Ya coba. Liyane napa? sinden halte. Nek dikirimi pulsa lagi gak balesi, dadi mung nunggu kiriman, ora gelem usaha. Ayo apa? Rena saya kan. Bener ku ya. Ngapa? Sinden gerantes. Apa-apa dirasa. Terima karasa saya karasa. Kayak lah sanggup bawa langsung limong wae ya. Ya piye? Bapak. Alusan ya diaturke pini sepuh ya mirsani kok. Dalangnya cerewet wae. Mula ajar bawa liyane. Anggerane men tak tunggu. Lah, Mbok kok ning halte kae dingak. Lah ya wong nek tak tunggu ora teko-teko ya Lah mane kuwi piye. gak nawe. Rino saya karasa. Liyane lho. Apa? Sik tak mikir sik ya. Sirahe gedhe ora nggo mikir. Bapak pocong, cangkemmu marep manduwur. Cangkemmu kuwi. Tapi ta. Wong tembang kok nglarani ati. Aku nek ditembangke adu arep ono ajar nembang guru murid ngono. Ayo nembang. Nggih, Pak. Bapak pocong, cangkemmu guru cangkemmu kuwi. Mas dadi padu. Sida ora? Sida. Apa ya? Aku lali ya, aku jane duwe ning lali. Akhirnya digedhok dase sih piye? Nang kalingan. Kok ora metu-metu? Hah? Tatin. Ya Maksudnya Allah. tangan pikiran Ya kita. Allah Tatin, ya Allah. Ngapa sih? Sekarang imajinasi orang ki maneka warna dengan Aki kata-kata imajinasi tersebut. Aku nih. nggak mau seperti itu. Jenengan sing Aku mau saru. berimajinasi mending melakukan aku kok. Horor tenan. Aku kok lali tenan ya. Aja turu. Mesti kepiye ya? Oh. Aman Sari yo ngidul kono ora nang kene. Kene Cipram kok. Ayo. Was meh wanci. Jam. Piye to iki dalange njaluk kok. Terus ya. Lingsir. Surup. Waduh, sedih banget. Itu iki sidara. Sida terus ora apa-apa. Iki paudu. Ya kuwi wae, kuwi wis kuwi wae. Wis penak iki. Heeh wis. Eh, Hei. Wah, kuwi ra kurang ajar to.
karo Pak Dalang. Hei. Kaya nyeluk kernet lho kuwi. Lah ngera krungu nek ra dingonoke. Merah. Iki wis sampe biasane. Yo. Ya nak. Si Jaka Leletan. Oh Joko Tebon. Kok nek aku kelangan ngeng lho. Engko tak menerke. Nendra. Hati-hati ya ya. Gemlendang ijeneng amben. Oh si Joko klekarane ngamben. Iki ngandake jenengan kuwi lho. Terus Mbok anu saire diganti ngeluk boyok ngono ae ya klekarane ngamben. Ya ora Ngeluk pas. boyok ngono malah karwane ya langsung dadak dikalang-kalang. Dadi bawane bawa Joko ngeluk boyok. terus Iki serana sing Joko ya. Banget genira nalangsa kaya den pinilala kok nganggo Pinokio barang. ya kan nek salah dadi Bini lolo kok Pinokio. pinilala Terus wong tininggal wah sedih banget iki. mbok meneng to Engko aku menang kowe bingung. Papa piye Jane kowe nek iki gelem merasakan tenan iso nangis lho. Iki tembang iki nek karo nangis apik banget wong tininggal bapa biyung. Bapakmu isih ya? Lali aku. nek biyungku wis ra ono Heeh, kudu iso grantes banget. Cantonono lek nek karo nangis ki piye kae? Nah, Dadi iki nganggo coba. rasa. Ha. Nganggo rasa. Cakepane piye no? sing kari dhewe Heeh. susah dadi Joko Lolo Lolo. ayo Lolo lah piye sing pindah sing budek pindah susah dadi Terus Nah pisan ngono ae aja ngono kayak pisan. wong nafas ya Si pisan tok. susah dadi Joko Lolo Kok ora nangis? Maksudnya aku kudu nangis nih. Apa ya ning kene iki ning nggon rasa, maine rasa. Lah jarane Pak Eno ki kudu nangis ngono kae. wah aku nek karo metu luwe apik banget kok loh umbel kuwi metu kabeh. Apa penake? Tadi karo piye susah jadi. Apa penake ben metu lu diculek sik ae. Ayo Mbak Tati. rampung rampung Pun. Loh, wis rampung wah piye Ora kowe bareng. iki rampung meneng wae. Iya. Soale nek rampung ki omong wis. Lah ya wis dadi nek rampung ki bareng ngono lho Mbak. Dadi padha-padha. lah kan ganggu dadi ra krasa kae Nek ra Ngerito-ngerito. diganggu kok ya emoh kok. Yo, Liwong. Yo, monggo. Yo. dadi
Iki cendol dawete nggo endi iki? Ya mengko sabar. Bibar menika. Kowe kok suaramu kok kaya karo mungsuhmu to iki. Mengko sabar. Ya sae kan mah anu kleru wae. Ayo tembangamu iso dipedhek kok. Cahayu-ayu. Sinden ampuh, sinden terkenal kok ming. Tak tunggu. Lah iki mau kan ora. Iya. Critake Joko ngeluk boyok. Kudune tembang mau tibane ora liwung. Lah apa? Tak anu si Joko lolo gong betapa malang nasibku. Wih saya sedih banget. Ora penonton do mbrebes milih kabeh terus mulih kabeh. Ulere keket. Kowe iki nyapa? Ijak manik man. Betapa malang nasibku semenjak ditinggal ibu. Kini aku punya ibu, ibu tiri menyakiti. Kuwi nek sing nonton seneng ya iso. Ana sing penontonmu gak panggung tangkepe ditapuk cangkeme. Jogetmu kok ngene-ngene iki ngapa to, Lek? Ya apa-apa. Wong disia-sia ibu tiri kok malah megal-megal. Oh, apa saja nek sing keplenet ya terus. Padak kegunamu wae. Gunaku portable kok nek wayah nyambut gawe tak tinggal ngomah. Ayo terus Keti. Sadap wanita. Ya iki ya. Barang domeni cendra cawat. Dawet. Bosok kuping. Lah meni apa? Aku ket mau muni dawet kok. Lah pas aku krungumu apa, Mbak? Cawet. Iya. Lah meni ra. Wih, cangkeme elek to. Ambok takon sing cedak-cedak sound control iki temu dawet ya. Dawet. Mau meni nyenggol cawet. Siap. Kowe iki sudah rungu ya cawet dong. Kok nyepelekke. Kok ngono kok. Sing marahi iki lho. Kok ngono dunekke budhek kok ragil. Ya ampun Tatin, aku sing wong wedok ra asli ra tekan lho ngomong kaya ngono. Lah Kok wedok kok nyenggol cawet wawan kok ngono. Lah kowe malah mbok bolan baleni. Disenggol mengkeret ya aku. Curhat. Curhat. Suki main curhat disenggol mengkeret. Ya.
Ora gayeng. Sing tengah ra gelem ngene iki. Ngapa? Entek gitu. Sing loro wis entek gitu. Sing tengah biasa wae. Sing totalitas ngono lho, Mbak. Total sing total. Lah iki palsu kabeh anakku asli. Lho palsuwe kaya ngene lho, sing asli iki kudune nunjukke sing luwih totalitas. Lho nek aku ana resiko geser barang nek kowe ora mungkin geser to. Kudune mak totalitas lho. Nek Totalitas, aku sing mengalami resiko barang we santai kok. kudune nek goyang ngene-ngene iki ngenteng-ngentengi pengrawit karo penggerong. Lah apa? Saya rasa keplok. Iki suwe-suwe saru iki. Lah kan kowe karo ngene, ngono lho maksudnya. Besot pria iki. Apa? Dulane aplik sosok anarkis tur rada nurak-nurak lho. Aku kok nak jajari kita lho. Kaya terpengaruh lho. Aku ya ora Aku ya horor. Jajar liyane jane nek ora tau ngene iki lho jajari menungso iki tok panjenengan. menungso piye yo? Semangat Kak ya. Iya. Sabda pati. Ya wis. Ya. Matur sembah nuwun. Uga sembah nuwun karo Mbak Mimin, Mbak Apri ya to. Ya iki wanjine wis setengah 1. Heeh. Mengko gara-gara isih ana pinang tamu loro ya bancina. Ya. Sinten? Ya iki engko mbok entuk apa ora? Golek pedotan. Lagi Kok bintang tuwa jak merkareka. lagi digolekke nang jalan kapas. Jempolmu meloncat. Napa mriko itu rame to, Pak? Nggih. Nggih, saderengipun mandhap le menika nyuwun durung donga pangestu Pak Seno sekalian warga segera diluncurkan produk dari kami yaitu beras guwo sinden. Oh, nggih. Sok nang Stipram ya dikirim ya, Nduk, contohe. Dinggo contoh. Beras iki pulen kaya Mbak Mimin apa ngledhes kaya Mbak Apri ngono siksa Iya. Karo sesuk kula mangkirimi. Dadi tak cobane sik rasane kaya apa. Mboten mau berase kula dicobi nggih mboten apa-apa. Moh ra doyan. Dladra. Matur sembah nuwun kagem Setipram. Nggih, Bapak Endro matur sembah nuwun. Pak Endro sembah nuwun. Kang samar pamaring sukma. Sinukmaya winayo ing asepe sumimpun telenging kalbu. Pambukaning warana tarlen saking liyep layape ngaluyup pindha pesating sumbana sumusu ping rasa jati Datan kacarita ing mapan wonten ing pertapan Sukalima. Lampahing Sang Bratasena wis ra ditebih saking pertapan Sukalima, sigra ngancik wewengkon Gunung Candramuka. Mara remangus wamyong ambrengeng